Assalamualaikum kirim salam Ngaduk Robi lali kirim salam Robi yanto ampun ketun periksani saya Yesus kan Yesus kadung jero Jagat Bathara jagat Pramudita togok nyadong dawuh kula pun togok ngaturaken sembah pangabekti Gusti kula Sang Prabu Dirga Kesuma. Iya wis tak tampa pangisuku daging tamparan togok kapundi senggo ndadosaken jejimat Sarawita. Kula pun Sarawita nyadong dawuh ngaturaken bekti Gusti kula Sang Prabu Dirga Kesuma. Iya. Wis tak tampa pangsingsun daging tampanana Sarawita. Nggih. Kapundi saengga ndadosaken jejimat kaya niku. Wonten dawuh menapa Gusti kula nimbali kula pun togok kali Sarawita. Ngene, Guk. Blak-blakan wae saiki aku nampa dawuh saka guruku pendhita saka ing Sukalima Dayanggura. Ya kumbayana, Guk. Yen to dina samangka aku dadi murid kang kinasih kudu bisa mikul dhuwur mendem jero jenengane wong tuwa asung bekti karo guruku Durna seranane aku kudu bisa ngrebut wujud pusaka jeneng jimat Kalimasada sing ana tanganing para Pandhawa murih Kurawa bisa nampa kanugrahan wahyu sandang pangan Guk. Yo Togok Dewe mulungguh maju ana wigati kang kepiye, Guk? Kaya ora seneng nggonku bakal ngrebut wujud pusaka jimat Kalimasada ana ing tangane Wrakadang Pandhawa, Guk. Nuwun-nuwun sewu kepareng matur Gusti. Dipun parengaken menapa mboten? Yo arep kandha apa? Arep kandha apa karo aku, Guk? Menawi panjenengan dinten samangke badhe asung bekti kelawan
gurunipun nggih menika pendhita saking Sukolima Dawang Durna saranane kedah ngruda peksa nyuwun jimat kelima sada ingkang badhe dipun tandur jroning alun-alun Praja Ngasina kinaro kanggo sarana nampi kanugrahan wahyu sandang pangan kinten kula panjenengan tangeh kelakone tur Gusti tiyang pengin gayu kanugrahan niku mboten gampil mboten namung enak-enak kepenak tenguk-tenguk nemu ketuk glintong nemu kenong niku mboten kaya niku kedah ngelakoni tapa japa serana resik kali gentur apa kuwi Gem ngelakoni tapang rame tapang idang tapang along sekabehaning daharan dilong ana tetembungan mangan longan turu longan mangane nang longan turune nang longan yang kudu kaya kuwi lho mangane dilong turune dilong nglakoni priyatin tegese perih sing dibatin dadi sing kira-kirane turune jam 10 ya turune jam 12 apa jam 1 anggaran kira-kirane kakan mangan nglakoni mutih ngrekel siapa kayak panganan apa kayak gue mutih gue ora mangan apa-apa mung mangan wengdami ngerti wengdami apa ora pari sega ora kena dibomboni apa bae sega-sega tok yang mededeg anggar nyung ya wis ora doyan-doyan main-maning anggar anu mangan sega lawu sinden ya apa ono loh maksudnya mangan sega nyanding sinden aja mangane sega terus nyandingnya sinden kan maherel lah banjur kok jopo niku ndedonga marang Gusti anut kapercaya ingkang dipun rasuk piyambak ampun ngantos wada winada antawisipun agama setunggalipun sing abang gabang sing ijo ijo ingkang kaping 3 menika srana gaman kedul gaman kodol men landhep seranane diasah wong bodho pengen pinter niku sinau kali srawung monggo sekawan niku resik lahir kelawan batos hati kelawan tumindak menika ampun ngantos cengkah ingkang pungkasan menika gentur menika sami kemawon temen sapa sing temen tundane bakal katemahan niku kaya niku tiyang sing kepengin nampi kanugrahan menawi sampun nampi kanugrahan ampun semungah sesongaran sombong gunggung diri awit menapa derajat pangkat menika namung sambiran ana ing alam padang banda niku namung titipan benjang menawi sampean sampun murut ning kasedan jati ingkang dipun beta menika muri putih kalih amal ingkang soleh mobil brio ya ditinggal nang omah HP iPhone ya ditinggal dadi wis ora usum mulane kudu tawajuh manembah marang Gusti niku kaya niku seranane lha kok niki ajeng gayu kanugrahan wahyu sandang pangan murih kepenak sandang panganipun kakanthi serana tumbal wujud pusaka jimat kelima sada napa malih angger tiyang Pandhawa niku sumbare genah wong Pandhawa niku sekti gamben-gamben pilih tanding boboteng perang jenengan majeng tanding mungsuh kelawan para putra Pandhawa menawi mboten serep nyawa menika tangeh kelakone saged kasembatan Adawa kok. Ora hidup Kang Baku aku nampa jauh guruku Durna. Arep nyereweteh kaya betet seumure bareng ora bakal tak gugu. Sing tak gugu mung guruku Durna. Kowe mung batur pangembat-embating catur ponokan merjang kaya dalang gulone kaya kiai iki
Wani karo aku mboten kula mboten wantun. Ora wani kula lah. Napa malih kali juragan. Sing ngempani kowe sapa? Sing bandani kowe sapa? Uripmu kebawa ke perintah negara ndika? Apa negara Ngamarta, apa negara Segara Langu to Gup Tejo Mantri Gup? Ayo ngono domai sih ora. Asal kang toga ora manut karo peraturane Gustine. Hati-hati lho dijebol malah bingung. Lagi sepi-sepi dijebol malah rebyek. Nggih kula nyuwun pangapunten pung mangsa borong. Kersanipun panjenengan ajeng abang nggih monggo, ajeng ijo nggih monggo. Krek lampit brungkat timbul gajah gelar singa barong Purwadya bala budal dosa mangko. Ciluk bah. Kepriwe rasane domai gundulmu. Asal Ratu Gusine ki duweni kekarepan aja dipenggak. Arep abang yang ngono, arep ijo yang ngono. Sing baku togo karo Sarawiteke mangan enak turu kepenak ngombe sing seger nyawang sinden sing ayu-ayu. Modele kaya ki ora usah pirang-pirang. Ora usah mejang kaya dalang gurune kaya kiai. Wis ana jatahe dewek-dewek. Jare ponokawan mangan sepenek nganti awang. Ning kan jenengane ponokawan ki bisa ngelencengna barang sing bengkong, benerna barang sing luput Sarawita. Wong Ratu Gusine iki lagi temindak angkara lan sandala. Awake dhewe kudune bisa ngelingna mulih tumindak sing apik, aja nganti nalisir karo uger-ugeraning negara, tatananing agama kuwi kaya kuwe. Kuwi jarane ponokawan Belkedas. Jaman sik anggere ora melu-melu umum angel. Mulane melu umum. Kancane pada WA-an ya melu. Patire pada ndodok lawang ya melu ndodok lawang. Patire gawa kebo ya dhewek gawa jaran. Jadi aja nganti rebek nyatane nang panggung biar sing manjer ya. Modalnya kaya gue ora usah bingung aja nganti kalah karo batire. Usum apa ya melu, usum apa ya melu. Iki mbok tokop sing penting rombongane bahagia ya apa ora sedulur. Nah asal penayagan ke mangan gratis, rokok gratis, ngombe sing seger, nyawang sinden sing ayu-ayu. Kepenak nunggange mobil. Penayagan siki karo sinden siki, kok nunggang becak ora gelem. Blerok sing kaya mau bengi pada dibuang iki. Nggonku numpuk. Pada sombong nyesuk arinane asal wis babaran kaya iki. Anu munggari seler mbek dilinting. Siki ya sombonge ora patut. Wis ora sakakenmu Sarawita. Ayo derekake Ratu Gusine. Ayo.